atase pergelangan tangan kiwane wong. Tahta sodri dideleh ning gone ngisor dadane wong. Udah ngadeg tangan tengene dideleh ning gone pergelangan kiwa. Iki sing jempol ngawat mengguri, sing kalih niki ngeten, lurus ning gone napa iki? Sikut ya, sikut sing kalih di bawah ngeten. Pas pergelangan. Dideleh ngisore dada rodok digeser sithik ngeten. Ampun kata-kata nyenggol balane. Titik saya nggih sesuai hadis miring ngiri sithik. Ini kok ngoten soale niku teng mriku panggonane ati. Kersane atine tenang dikempet ngeten. Ati niku manggone teng bawahe susu kiwa.